soko tumanipun jenat kawasing Gusti kang muruting jungan. Nalika sira wonten titahing Gusti kang kasipat janune wanita ingkang sapetya anepi jejering gesang. Kanthi alamat Dewa Mastuti boten kula mencoba ingkang adilogi sarta laluri rancik kerja mulan edi endahe budaya luhur. Budaya teges buntilan daya ingkang tuwuh saking saking tanah. Lakon menika warnane lurisang pinanganten kakung yang selisih Mas Agus Muhammad. Wiji saking sasana Alroman nyatun usaha pinanganten kakung. Angaya dawuhi golongan kula samanding sajroning sasana rindu badi kampiwudu. Muhammad Rasulullah
Bro kekali ini anggene lapai berayat mugi-mugi hati-hati lan Mas Kodro supados semoga kantuk nebrani Gusti kang murni dumati ini kandungi pemapan wonten tenang lagu ateges